iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wau dumugi ayat 57 nggih. Mangke jenengan batesi piyambak nggih, dados sing maos sareng-sareng niku dibatesi, tapi sing kalih kula piyambak. Nggih, soalé kula mboten nutut lek nututi jenengan mboten saged. Kula paling sagete namung kalih utawa 3 ayat ngoten mawon. Mboten napa mangke jenengan batesi piyambak. Nek sing gadah kula niki ayat 7 dek mben, saniki dipirsani ayat 8. Nggih, ayat 8. Sana. 20 ngen kula. Ngen kula 20 sakniki 21. Sakniki 21. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum. 2 3. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun walladzina min qablikum la'allakum tattaqun alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a. 2 3. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bih. 2 3. Wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minats samarati rizqan lakum fa akhraja bihi minats samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin fa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarah fa illam taf'alu
walang taf'alu taqullah lati waquduhan nasu wal hijarah uiddat lil kafirin. Sadaqallahul kolomben sing ayat awal ngantos ayat gangsal niku ndedahaken ciri-cirine tiyang mukmin, tiyang sing muttaqin, sing takwa. Sing ayat 6 ngantos ayat 7 rong ayat niku cirine lan stempele tiyang kafir. Sing ayat 8 ngantos ayat 2 niku nyeritakaken tentang tiyang munafik. Paling dawa malahan. Karena tipu dayane wong munafik niku masyaallah. Makanya diceritakno rekodayane nggih, strategi-strategine, terus tipu muslihatnya niku didahaken ten Kanjeng Nabi lan ten kita. Ya apa ciri-cirine nang ngarep karo nang mburi ya napa. Lajeng sing ayat 21. Nah, niku ndedahaken sifate Allah sing dari sisi Rabb. Dadi sisi Rabb. Dados Allah niku enten sisi Rabb, enten sisi ilah, nggih, enten ilah, enten Rabb. Nek Rabb niku pangeran sing ngatur ngalam donya, sing sifate niku napa niku yang ditonjolkan itu ngatur ngalam donya. Sedangkan al-ilah niku sifate Allah atau sisine Allah sing ndedahaken lek Allah niku wajib disembah. Penyembahan, sisi penyembahan. Nah, niki mangke ten tiyang musyrik, keyakinan tiyang musyrik niku benten. Nah, nek sing nyiptakno langit bumi ngalam donya niku wong kafir Quraisy niku yakin lek sing nyiptakno niku Allah. Sing nyiptakno niku Allah. Tapi mengko sing disembah niku brahala. Nah niku lho. Wong kafir nakale niku. Wong kafir napa? Musyrik Mekah niku. Dadi piyambake takoni sing nyiptakno langit sapa? Allah apa patung brahala? Ya Allah. Ya Allah ngerti, nek Allah ngerti. Sing nyiptakno segara sapa? Bintang-bintang sapa? Bumi sapa? Ngatur awan bengi sapa? Allah kabeh ngertos Allah. Tapi nek sing disembah sapa? Ya brahala. Lah ya mengslek. Ngerti nek sing nyiptakno niku Allah, tapi nyembahi kok nang brahala. Nah, masalahnya ngenten, tiyang kafir Quraisy, tiyang kafir Makkah zaman rumiyin, tiyang jahiliyah niku duwe keyakinan nek nyembah langsung nang Allah kadoan. Dadi carake waduh. Engko Allah engko angel niteni kita-kita iku angel. Dadi dhek iku gambarno Allah karepe dhewe, karepe uteke dhewe. Digambarno nek aku nyembah Allah, sakmene akeh wong sak donya nyembah Allah, iku Allah gak titen. Terus awak dhewe njaluk penjaluke dhewe sing iki njaluk mobil, sing iki njaluk iki. Niku Allah kangelan. Lah makane gawe perwakilan. Perwakilan sapa? Ya brahala. Dadi brahala iki ora nyiptakno langit bumi, tapi tugase nyampekno nang Allah ngono. Dadi duwe bayangan ngoten niku. Keyakinane mensleki sampai sakmono. Sehingga karena menslek niku karena Allah didandani niku wau. Sing nyiptakno niku ya Allah, sing kudune disembah ya Allah. Makane temriki menungso ilinga sembahan Allah. Pangeranmu sing ngatur donya, sing nyiptakno, sing ngatur donya niku Allah, sembah. Sing dadekno kowe sembah. Dadi nyiptakno ya kudune disembah. Sing nedir napa-napa kudune nggih disembah. Ora kualik ngoten niku. Nah, terus didedahaken maneh sifate Allah utawa prestasine Allah. Ndadekno menungso
ndadekno umat sak gurung-gurunge, ndadekno donya dadi lemek, ndadekno langit dadi bangunan sing tanpa cagak. Langit itu tanpa cagak. Guru kula lek matur, awak dhewe niku nek mlebet gedung sing gedhe, luas, sing mboten enten cagak tengahe, dadi los ngono. Iku wis gumun. Lah yo, bangunan gedene kaya ngene kok gak ana cagak tengah. Kok gak ana cagake, dadi langsung melengkung ini, kaya kubah-kubah niku kan awak dhewe wis takjub pisan. Ndahne pintere arsitek kok iso ndadekno melengkung, omboe kaya ngene, gedhe kaya ngene, tapi ra rubuh. Tapi sakniki monggo dipirsani langit. Langit itu ora ana cagake. Mutre ora ana cagake. Tapi kaya gantung ora ceblok. Nah, mestine sing luwih dinggumuni, sing luwih diapresiasi, mestine ya ciptaane Allah niku wau. Kok iso nggawe langit tanpa cagak. Lajeng sing langit tanpa cagak niku mboten meneng, tapi iso ngedukno banyu, jenenge udan nggih. Ngados wau niki. Dadekno udan. Mari ngedukno udan kok sing nang tanah niki iso tukul wit-witan. Napa mawon? Sing aneh niki aneh malih. Banyu udan niku sami napa benten? Sami kan? Banyu udan nek sami padha banyune ngono. Padha banyune. Tapi sing tukul sami mboten? Lah anehe ngono. Terus jenengan napa kita mboten nate mikir iki sing tandur sapa? Jenengan nate nandur suket. Kok iso uwo? Ayo. Nek jenengan nandur pari kok tukule pari kan wajar. Lah pari kan gak ijenan. Kadang ana sukete padahal jenengan mboten nandur suket lho. Kok iso tukul suket? Niku nek dianggep pengganggu nggih pengganggu, tapi nek dibalekno nang keimanan, iki sing nandur sapa? Kok iso tukul? Aku iku nandure mek pari, ora ana sukete tapi kok iso tukul. Oh niku engko nek dibalekno nang ngone wong-wong sing napa niku ahli biologi macam-macam, itu karena proses ngene-ngene mbel. Semua proses itu pasti ada yang memulai. Ana sing ngawiti. Kita saged njelasaken macam-macam menurut ilmu biologi lah, fisika macam-macam, tapi sing ngawiti sapa? Nah, kudune digoleki sing pencipta awale, al-khaliq al-awwal, pencipta awale sapa? Ora mungkin iso ana pencipta awal. Tiyang napa niku sing boten iman nggih, niku lek ditakoni udan niku kedadiane piye? Ya iku siklus air. Nah, dadi srengenge nyerap banyu saka laut kan wonten. Disebul udan, terus kena angin macem-macem, terus mudhun udane terus ngalir malih ten tanah, terus ngalir tenggene laut kan wonten. Gambare siklus air niku lho. Lah tapi sakniki ditakokno nang nggone wong tiyang ngoten niku. Lah sing nglakokno ngono iku sapa? Mosok iso mlaku dhewe. Ora ono barang mlaku dhewe ra ono, pasti enek sing nglakokno. Lho iku sing nglakokno alam. Alam iki kawitane ra ono. Kok iso dadi ono? Kok iso mlaku dhewe? Ra mungkin. Mesti enek sing nglakokno. Sing nglakokno iki ra ketok, ra iso dipikir nganggo. Makane utek menungso niku enek batasane bener. Tapi meskipun utake menungso niku enek batasane, tetep diparingi Allah saged nemokno pangeran. Saged ngiyakini entene pangeran. Niku saged akal niku. Nek ngerti wujude pancen mboten saged. Nek ngerti wujude, aku ping jumblenggreng ngarepku Allah mboten saged, akal mboten mampu. Tapi nek aku yakin lek ngene iki enek sing ngatur, enek sing nyiptakno niku akal mampu, sangat mampu dan bahkan itu merupakan napa niku pengetahuan dasar manusia. Semuanya itu mempunyai dasar bahwa barang iku ora muncul tiba-tiba. Mesti enek kawitane. Ono Pak sulapan niku, itu bukan muncul tiba-tiba, tipuan mata. Awalnya gak ono terus dikekep ini terus dibuka dadi ono. Niku kan keterampilan tangan nggih. Mergo kita kan mboten ngerti carane. Nek ngerti carane kan oh didelikno nang ngisor ngenten. Nah, alam donya ku ora mungkin ujug-ujug mak jegagi terus
Ana ngono mboten mungkin. Mesti enek sing gawe. Nah niku carane iman niku ngoten. Terus ngeten, nek wis dituturi macem-macem sembahan Allah, Allah sing dadekno wis gak percaya, maka jenengan pirsani ayat 23. Nek gak percaya karo Allah, gak percaya karo Quran sing didukno Allah, gak percaya karo Rasul sing ngandani tentang keimanan keislaman, jajalen. Malah ditantang kali Allah. Niku kemujizatan Quran salah satunya ten ayat niku. Nek kowe ragu jajalen, gawe yo sak surat kaya sak surat sangka Al-Qur'an. Sak surat ae gak usah sing kafir-kafir, sing mboten percaya Quran, mboten percaya Kanjeng Nabi. Kengken gawe Quran utuh, tandingan. Gawe yo sak kitab sing kaya Quran, sing keindahane napa niku balaghahnya, badeknya, ma'aninya, macam-macam keindahannya itu sama seperti Al-Qur'an. Kongkon gawe sak Quran full mboten saged. Ketika gawe sak Quran full kali Allah disudo. Nek gak iso gawe sak Quran full, gawe yo 10 surat. Bi asri suwarim mithlihi muftaroyat. Kongkon gawe 10 surat. Mboten saged minimal gawe yo sak surat sing kaya surat ten Al-Qur'an. Aja surat sing dawa-dawa kangelan. Golek surat sing sangka Quran sing paling cendhet. Surat napa? Surat Al-Kautsar nggih, paling pendek. Niku kan muk 3 ayat. Gawe yo sak surat sing indahe, maknane, kebaikannya macem-maceme iku kaya Al-Kautsar. 3 ayat ae ra usah dawa-dawa. Sing ditantang mboten siji, kumpulno kabeh. Wad'u syuhadaakum. Kamu pengen njaluk ewang sapa? Njaluk ewang padha tanggamu, silahkan. Bahkan wong sak donya jaen kongkon gawe sak surat ae 3 ayat tok lho. Sing kaya Al-Qur'an, sing padha kaya Al-Qur'an. Aja ngungkuli, nek ngungkuli tambah gak iso. Sing padha minimal padha ngono. Bahkan nek kurang menungso kurang jaen jin. Nah wis nek menungso iku kurang mampu jaen jin, jaen kabeh. Pokoke liyane Allah pasti mboten mampu. Terus kemudian ayat 24 ditegaskan fa ilam taf'alu, nek kamu gak bisa, nek sira gak iso lan pasti ra iso, ra bakal iso, langsung ditegasno walan taf'alu, ra bakal iso. Buktine sampai sakniki lho. Mulai tantangane 15 abad yang lalu sampai sakniki mboten enten tiyang sing saged ndamel sak surat sing indahe, apike kaya sak surat tenggene Al-Qur'an. Iku nduduhno benere Allah, benere Quran, benere para nabi, para rasul. Dadi keimanan iku gampang, simple. Keimanan gampang. Enten beberapa konten kreator iku napa niku mengungkap tanda-tanda keimanan atau carane ben iman iku ben mantep. Karena ngapunten Bu, kala mben ngene akidah ya, pelajaran akidah sing bab rumiyin niku kula aturaken. Nek kita niku Islam niku namung nggur melok-melok bapak ibu sampai mati ya kaya ngono iku. Aku iman lapo, aku dadi wong Islam lapo ya melok bapak ibu sampai mati kok ngono tok. Maka mboten kanggo, Bu. Karena kita mboten belajar berarti sak suwene urip mboten belajar. Lapo aku Islam. Lapo aku dadi wong mukmin. Padahal agama liya akeh. Lapo kok gak milih kono. Nah niku lho jawaban niku monggo ditemukan sendiri. Ngangge macam-macam perangkat niki wau. Ngangge carane nek umpama agama sing kono bener ngono lho. Mestine agama sing kono kitabe iku luwih apik saka Quran. Nyatane ra ono sing luwih apik saka Quran. Nah, Quran iso diapalno wong sak pirang. Setiap generasi, setiap tahun pasti ada penghafal Quran. Jangankan nganu nggih. Ten Indonesia mawon niku. Sing hafal Quran wis jutaan pisan. Atusan ewu lah mungkin. Setiap tahun niku. Jenengan pirsani pondok-pondok Quran setiap tahun wisuda Quran. Wah, akeh sing ngapal. Agama liya enten sing iso ngapalno sak Quran, sak kitabe enten rame. Alasane dhek ngeles
Loh, karena itu kan tidak untuk dihafalkan, untuk diamalkan. Ya padha, Quran ya untuk diamalkan. Justru keunggulannya loro Quran ya iso diapalno, ya iso diamalno. Lah wekmu. Awakmu apal ae ora ya apa carane ngamalne. Dadi iman itu gampang sekali. Jenengan carane yakin ben mantep no. Nah, carane ngangge niki wau. Salah sijine iku wau. Enten malih sing konten kreator iku nduduhno syariat Islam iku selalu mirip. Selalu punya kemiripan dengan ciptaan. Contohnya tawaf. Sing jenengan nanti umroh nanti haji. Umroh niku mutere searah jarum jam. Apa berlawanan jarum jam? Nek jarum jam kan nek saking kula nggih, kan ngenten. Nah, napa berlawanan jarum jam? Jenengan angen-angen sing nanti berangkat. Ka'bah niku ten sisi kiwa napa tengen wis ngono lho. Ten sisi kiri. Nggih, Ka'bah niku ten sisi kiri. Berarti kan ngenten. Nggih. Nah, ten sisi kiri ya. Lek sisi tengen kan ngenten. Nah, paham nggih? Nek seten sisi tengen niku searah jarum jam. Tapi tawaf niku ten sebelah kiri Ka'bah niku sehingga berlawanan jarum. Dari peristiwa niki jenengan angen-angen. Kuwatah ciptaane Allah sing mirip kaya tawaf. Mirip kaya tawaf. Contone napa? Kuping. Kuping niku lho. Bunderane iku mboten searah jarum jam. Tapi berlawanan jarum jam. Terus Fibonacci. Sing ahli matematika insyaallah pirsa niku. Fibonacci, itu kan Fibonacci. Terus malih sing paling gampang guru kula ngaturaken niku kincir angin. Metode kincir angin. Kincir angin niku nggih, nek jenengan puter searah jarum jam malah mengisor. Nek diputer searah jarum jam malah mengisor. Tapi nek diputer berlawanan jarum jam kaya tawaf tambah munggah. Nah, tawaf niku tandha menungso iku ben munggah derajate. Wis paling gampang ya rumus tangan kanan iki lho. Rumus tangan kanan niku jenengan belok nang ngenten niki searah jarum jam napa berlawanan? Berlawanan. Berarti kuatah ciptaane Allah. Kok menunjukkan beberapa contoh nih. Iku nduduhno nek syariate Allah iku mirip karo ciptaan-ciptaane. Dalam rumus apapun, dalam tubuh kita, di alam semesta, ten napa malih nggih, ten hewan-hewan, kathah Allah niku sebenarnya Allah niku nggih masyaallah menunjukkan keberadaan Allah itu melalui banyak hal di sekitar kita, bahkan yang terdekat di kita sendiri, sehingga untuk menyadari Allah, untuk mengimani Allah itu sesuatu yang paling fitrah, yang paling dasar. Enek wong kok gak ngakoni Allah, yuk sak bodoh-bodohne wong bodoh. Karena nopo? Wis cedhek ketok melo-welo niku kok malah gak iman, niku sak bodoh-bodohne wong bodoh. Ya karena di sisi lain wis ditakdir Allah nggih, tapi dalam hal keyakinan utawa akal manusia niku sak bodoh-bodohne wong. Karena Allah niku sudah memperlihatkan keberadaannya. Aku iki ono, aku iki sembahan, aku iki pangeran. Itu di banyak faktor. Apa malih kita digawani Quran tambah cetha malih malah. Pun niku tentang napa niku surat Al-Baqarah ayat 21 ngantos 24 nggih wallahu alam. Pun jenengan pirsani sing kula cetak napa kula tulis niku niki bab berikutnya nggih. Ten kene tasawuf bab berikutnya niku mujahadatun nafsi. Masyaallah niki penting sanget nih. Mujahadatun nafsi. Tiyang niku nek badhe pinuju ten Allah niki kan tugasnya kita. Tugasnya kita niki, tujuane kita ngaos niki ben kita saged pinuju ten gene Allah. Lho mboten ben kita salate bener wis isok wis mari. Urusan salat kita napa niku tentang ilmu salat iku pun mantun. Tentang ilmu poso pun mantun niku punan. Sederhana-sederhana mawon kados kala mben sing awal-awal kita ngaos. Carane kita zakat empun kula aturaken. Mangke dibikak-bikak malih, dipelajari malih.
Mboten usah terlalu sing cetha-cetha utawa sing terlalu mendetail mboten usah. Niku tugase lare pondok pesantren. Tugase lare. Tapi tugase kita niki yok napa oleh kita niki di akhir umur kita atau di sisa-sisa umur kita saged pinuju mendekatkan diri kepada Allah. Tambah cedak, tambah merasakan Allah, tambah ayem ten Allah, tambah pirsa ten Allah, tambah makrifat ten Allah niku carane niku wae. Nah, carane salah satune niku ngangge ilmu niki. Kolomben carane niku ngangge ngresiki sifat-sifat. Intine nggih ngresiki sifat-sifat sing tercela, terus ngiseni sifat-sifat terpuji. Dadi sifat sing elek-elek diberseni, sifat sing apik-apik diiseni. Sakjane ngono tok sakjane. Tapi niki kudu dijelasaken. Nah, tahapane kolomben kan enten taubat, mangan sing halal, nyambut gawe sing apik, sing bener. Termasuk niki kengken mujahadah. Kengken memerangi hawa nafsu. Niki digenahne riyin. Enten istilah nafsu, enten istilah hawa nafsu, enten istilah syahwat. Niki beda tapi enek kemiripane, enek hubungane, mboten mirip, enek kehubungane. Nafsu niku artine jiwa, kita niki lho. Kini nafsu, niki kula niku jenengan nih, satu persoalan pribadi masing-masing niku namine nafsu. Niki sanes pengertian tenggene kamus bahasa Indonesia nggih, mboten terus nafsu itu adalah keinginan untuk birahi mboten. Niki mboten pengertian niku. Niki pengertian tenggene ilmu tasawuf niku. Nafsu niku pribadi masing-masing. Lah hawa jenenge hawa niku dorongan sing mendorong jiwa kita. Kaping nglakoni ngene niku dorongan. Terus enten syahwat. Syahwat niku kepinginan. Dadi nek hawa niku ten lebet niki. Nek syahwat niku kepinginane. Makane mangke napa menungso niku ngadepi hawa, ngadepi nafsu, ngadepi syahwat, tur ngadepi setan. Dadi niku sing diadepi menungso, bahkan ngadepi awake dhewe nafsu enten sekawan nggih. Ngadepi nafsune, ngadepi hawane, ngadepi syahwate, ngadepi setan. Nah niki masyaallah niki kudu di napa nggih, didisiplinkan. Kudu diatur. Nek dilangi mboten saged. Pengen ngilangi nafsu ya bunuh diri berarti. Karena niki diri kita. Wong iku ben gak iso hawa nafsu, ben gak syahwat, ya mati. Mboten saged nih. Wong ben gak digodha setan ya apa? Ya mati. Dadi setan niku kan tugase mung siji, nggodha menungso ben ngejak tenggene neraka. Niku tok sih. Dadi nek pengin gak digodha setan ya mati. Ora terus aku ben gak digodha setan aku tak apa semedi ora iso, mbok mlayu ndok endi, pancet diuber. Dadi mboten saged sekawan iki dilangno. Nek dilangno berarti kita nggih ilang. Nah, isoke napa? Ditundukno. Dijinakno. Ben saged kita napa niku? Kita atur untuk nderek syariat Allah. Ben saged diatur salat, ben gelem ngibadah, ben gelem ngaji niku lho carane ngono. Karena niki polah niki. Sekawan iki polah gak karo-karuan. Dijak ngaji. Gringgingen, bokong panas, ngono, ngelak, udan, ngono, niki polah niki nek dijak apik mesti polah, cirine niku, awal-awal, cirine niku. Nah makane kali para ulama didamel klasifikasi nafsu, enten 7 niku nggih. Beberapa ulama sing liya nggawe ringkesan namung 3, nafsu amarah, lawamah, mutmainnah. Niku ringkese niku, tapi nek ten gene kitab lintune Al-Futuhal Ilahiyat niku didamel rada detail 7 niku. Ten Quran nggih disebutaken, kula sebutaken beberapa dalil niku mangke jenengan waosaken nggih. Lari alit niku enggak ada nafsu mboten, enggak ada niku. Lah lali alit niku sak nakal Bu, nek di alit nggih dereng balek
niku nafsune namine nafsu zakiyah. Ini mboten kula tulis teng mriku. Karena niku mboten istilahnya apa? Lari alit kan dereng enten kewajiban napa-napa, dereng dibahas. Tapi lari alit itu lahir procot niku duwe fitrah nggih niku nafsune zakiyah. Zakiyah niku jek bersih, jek suci, gak duwe dosa. Nuwakala kaya apa? Karena dhewe jek cilik, maka gak duwe dosa. Niku nafsu zakiyah niku diceritakno ten ngene surat Al-Kahfi sing biasane jenengan waos nek malam Jumat utawa isuk dina Jumat niku. Ten mriku diceritakno kan Nabi Musa meguru ten ngene Nabi Khidir. Enten sing matur niku mboten nabi. Wis pokoke ten Nabi Khidir. Nah, salah setunggal peristiwa niku Nabi Khidir niku nyembelih arek. Dadi lare niku dipateni. Terus Nabi Musa dawuh ngenten ten ngene ayat 7 dosa sekawan. Surat Al-Kahfi meh juz 16 juz 15 terakhir. Fang tolako hatta idza laqiya hulamang faqatalahu qala aqatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafs. He Nabi Khidir kok mbok pateni arek iku nafsune jek nafsu zakiyah jek suci rung duwe dosa lha kok dipateni salah apa bocah kuwi ngono lho. Lah niku nek lari alit dereng balik niku gadahi nafsu zakiyah. Tapi kita niki sing pun balik niku mangke nek pengin pinuju ten Allah niku melewati 7 fase niku. 7 fase. Kirangan kita sampun dugi sing pundi mangke diraga dhewe-dhewe mboten usah nduding kancane karena mboten saged. Pertama kita mangke tahapane niku nafsu amarah. Jek akeh sifat-sifat tercela jek akeh. Ngamukan. Dadi amarah niku mboten namung ngamukan tok, tapi sing elek-elek. Ya medhit, ya ngrasani, ya nyelatu wong. Terus napa sing sombong ta, sing pamer, kok isine pokoke tercela-tercela tok. Lah niku diaturaken ten ngene surat Yusuf nggih. Nafsu amarah nggih. Nomor 1 niku ten surat dalile surat nggih leres nggih surat Yusuf nggih. Ceritane Nabi Yusuf niku sing pas wae tenggene persidangan niku. Ayat pinten? 53. Juz 13 pertama nek mboten salah niku. Ah nggih, juz 13 pertama. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratum bisu illa ma rahima rabbi. Inna rabbi ghafurur rahim. Niki kan pas wae ten pengadilan Nabi Yusuf kan disuwuni pirsa masalah mimpine raja niku lho. Terus dari Nabi Yusuf, aku njaluk sidang ulang. Nah, sidang banding nek cara nang kene niku sidang banding. Aku salah apa ora? Terus ditimbali malih seksi-seksine. Seksine niku wong wedok bojone menteri-menteri sing kepotong tangane. Terus termasuk Zalikha. Zalikha niku sing bojone menteri niku sing memfitnah, sing bener Zalikha, mboten Zulaikha. Zalikha sing bener. Niku didugekaken. Lah apa sampean kok nggodha Yusuf ngono. Lah jawabane niki wau, wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratum bi. Aku gak iso bebas teko nafsuku. Mergo nafsuku iku amarah isine jek akeh sing elek, ngoten lho. Ngakoni nek pancen akeh sing jek elek. Nah niku menungso niku awale niku nek gorong pikantuk hidayah, gorong pikantuk taufik inayah saking Allah. Niku isine welek tok niku. Isine elek tok. Mangke mindak ten ngene nomor kalih napa lawamah nggih. Nggih, urutane nggih. Lawamah. Ah, lawamah niku nyelatu. Nafsune niku nyelatu. Nyelatu awake dhewe. Lah apa ngene? Berarti iku wis mulai nyadari nek dhek iku elek. Nyadari nek aku iki elek nglakoni dosa, tapi jek tetep nglakoni niku. Yo ngerti sampean nek ngene iki elek, yo ngerti. Ngene iki dosa ngerti, ngerti. Ngene iki maksiat ngerti, yo ngerti. Tapi aku yo pengen terus ya niku. Dadi nah, nyelatu nafsu mangke nek ten donya niku insyaallah jek angsal hidayah, jek angsal taubat lah. Tapi nek benjing wis ten ngene dina akhir. Wah, masyaallah niku penyesalan terbesar iku. Nah wis ten akhirat terus
Didudukno iku lho hasile dosa-dosamu iku neraka kene iki panggonane. Terus lho lha apa aku mbiyen kok ngono iku cek gobloke. Nah iku percuma ngoten niku. Goblok-goblokno awake dhewe, bodho-bodhono awake dhewe, tapi wis tanggone ngarepe neraka wis percuma. Pun, mangke niku mangke nek dilatih saged mundhak malih. Nek pikantuk hidayah mundhak malih ten mulhimah nggih. Nggih. Mulhimah niku pun pikantuk hidayah Allah. Pun pikantuk kesadaran saking Allah. Pun sae niku pun wis mulai iso sabar. Wis mulai iso syukur. Wis mulai iso lomo. Wis iso njaga lesan. Dadi niki mboten namung Pak, berarti wong amaro sing gak tau salat, sing lawamah mulai salat, sing mulih. Niki mboten bahas masalah ibadah. Niki nafsune niku. Ten awak niku lho rasane piye. Mboten masalah salate sing sregep, mboten niku. Mboten niku. Niku tondo. Tapi sing paling napa menentukan niku ten awak niki. Awak niki wis iso syukur apa ora? Wis iso sabar apa ora? Wis iso qanaah nerima apa ora, wis iso tawakal pasrah nang Allah apa ora, wis mulai iso apik ta apa ora, wis mulai menuju kesolehan apa. Niki wis mulhima, wis lumayan. Mumpun mulai. Lah mangke nek dilatih terus, carane nglatihne ya ana apa salah satune niki mangke. Tapi kalau dedahaken tingkatane riyen. Mangke nek dilatih terus baik oleh hidayah Allah termasuk pituduhe guru utawa mursyid. Karena niki angel nek mboten pikantuk bimbingan guru niki. Lho berarti koyo Pak Idam. Oh sanes. Kula namung nerangaken. Nek sing mursyid niki mboten koyo ustaz. Mboten. Mursyid niki Bu nggih gambarane. Mungkin jenengan nate pirsa napa niku istilah-istilah mursyid. Tapi mursyid itu tugasnya langkung berat. Langkung berat. Karena nopo? Mursyid niku umpama gadah murid sedoso, maka piyambake ngertos perubahan perilaku psikologis lan niki lho napa niku jeroan-jeroane rasa-rasane murite 10-10 nih siji-siji. Nek niki kan ten kelas bareng niki. Kula nerangno niki kula nggih jenengan nerangno brengen wis. Bareng-bareng ngono lho. Tapi lek mursyid mboten setunggal-setunggal. Sampean niki terapine koyo dokter lho, Bu. Sampai niki terapine kon maca Quran. Oh nggih, sijine engko kula ngenten. Oh, terapine sampean akeh istighfar. Ku beda-beda. Mursyid niku pirsa, iki obat iki cocoke kanggo iki. Sing iki cocoke kanggo iki. Iki cocoke ngangge terapi ngene iki. Beda-beda saestu. Makanya jenengan pirsani hadis Rasulullah niku. Nek jenengan angen-angen niku enten tiyang nyuwun nasihat ten Rasulullah jawabane beda-beda. Enten sing nyuwun pirsa ten Rasulullah njaluk dituturi niku Rasulullah maturi la taghdab falakal jannah. Kan njaluk dituturi kula jenengan tuturi, aja muring-muring. Aja muring-muring kok lak oleh swarga. Engko liyane maneh njaluk dituturi, kula jeneng tuturi. Sing apik karo wong tuwa, ngono beda. Jawabane beda-beda. Sahabate Kanjeng Nabi Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar niku lho, sing wis senior-senior niku. Niku nek nyuwun pirsa ten Rasulullah niku ijazahe utawa terapine nggih beda. Sing Abu Bakar niku pikantuk donga sakderenge salam. Niku beda kalih sing tenggene Sayyidina Umar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqta. Sanes niku lah Sayyidul Istighfar sanes. Wa ana abduka wa ana ala. Masyaallah. Enten malih kok kesupen kula. Nek wayahe salat kula eling, tapi lek ngene iki malah ra eling. Pokoke donga tenggene niku mangke beda malih sing dajal-dajal niku malih nek mboten salah saat bin Abi Waqqas sama pesinten niku. Antara sahabat setunggal nyuwun donga ten Rasulullah iku beda-beda. Iki beda-beda. Kok iso beda? Karena Rasulullah pirsa iki terapine ngangge iki terapine. Ya koyo mursyid ngoten niku mangke. Sing tugase mbimbing kita mangke ben saged ngresiki ati kita, ben saged pinuju ten Allah. Ngoten lho, ben saged bimbing kita tumuju tenggene Allah.
Masyaallah niku. Nah, terus niku nggih nafsu napa wau mulhima nggih. Mangke nek mindak malih pun pikantuk hidayah, pikantuk bimbingan mursyid, pikantuk ilmu termasuk ilmu. Mangke mindak teng ngene radiyah nggih. Mutmainnah sih nggih ngapunten. Mutmainnah. Lah mutmainnah iki pun stabil. Pun stabil. Sifat-sifat sing apik-apik saged dijaga. Nah, makanya niki sing dilebetaken apa niku teng ngene surat Al-Fajr nggih niku. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Nggih kan surat Al-Fajr akhir-akhir niku. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Sing ditimbali niku nafsu sing mutmainnah, sing wis anteng. Wis anteng, wis ayem, wis stabil. Sifat-sifat apike niku wis stabil. Gampangane akeh sifat apike tinimbang sifat eleke. Sifat apike niki luwih stabil. Ya sok-sok kadang-kadang ya jenenge wong kadang enten laline. Tapi sing apik niki langkung stabil. Nah, makin nek dilatih malih, enten ilmu malih, bimbingan saking guru, pikantuk hidayah taufik inayah saking Allah, mindak ten gene radiyah. Radiyah niku masyaallah. Piyantune pun lega pasrah bongko anten Allah. Aku diapa-apakna karo Allah, terserah Allah niku masyaallah niku. Dhuwur niku. Wis ora tau ngersula. Ora tau batin elek nang wong ora tau. Mau pemane ngrasani ora tau. Radiyah niku wis wayem aku kaya ngene ya wis pasrah nerima iki pandune Allah. Boten namung masalah rezeki. Boten namung masalah rezeki boten. Nek wong aku bayaran sakmene cukup, iku wong nyerah jenenge. Siji, mergo wis pegelen. Wis kerja rono-rono kok bayaran sakmene ae. Akhire wis pasrah ae. Nah, iku wong pegelen. Nek wong radiyah mboten. Wong radiyah niku nafsune, mboten kerjane tetap produktif. Kerjane tetap semangat, tapi manahe niku lho. Atine manahe niku mboten kemrungsung saestu. Dikandani enek barang munda ya wis santai mawon. Heeh, dikandani barang munda wis santai mawon. Ono berita ngene, ayem ngono wisan. Masyaallah niku. Nah, muangke dhuwur maneh namine mardiyah, masyaallah. Mardiyah niki ampun macem-macem. Mardiyah niku sak kecap piyambake kok ngucap napa mawon niki dadi. Karena piyambake niki sampun diridani Allah. Nek radiyah niku tiyange pun ridho ten Allah. Tapi dereng mesti Allah ridho ten piyambake dereng mesti. Tapi nek mardiyah piyambake ridho ten Allah, Allah nggih ridho ten piyambake. Kados sinten? Para sahabat. Lah rata-rata niku nek tiyang pun radiyah insyaallah sekedap malih mardiyah insyaallah. Karena radiyah mardiyah niki ten Quran digandeng terus. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah digandeng. Ten ngene surat Al-Bayyinah niku nggih sami. Jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtil anharu khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu'an. Mesti digandeng. Allah ya ridho, dhek ya ridho. Mardiyah, radiyah, mardiyah mesti digandeng. Lah niki insyaallah tingkatan menungso sing paling dhuwur nggih mardiyah niki. Karena kita sanes nabi. Lek nabi mangke puncake ten ngene kamilah sempurna. Wis ora ono cacate. Wis ora ono sifat eleke. Umpama ana niku mboten sifat elek. Mboten sifat elek mungguhe kita, justru dadi kamulyan. Mangkane dawuh Kanjeng Nabi niku mboten enten ayate tapi enten hadis niku. Kanjeng Nabi ndawuhaken kamala minar rijali katsir. Utawa enten sing matur kamila minar rijali katsir. Wong lanang sing sempurna iku akeh. Maksude nabi sempurna kan kata. Para nabi sempurna kabeh. Jumlahe atusan. Bahkan enten sing jumlah nabi kabeh niku kan enten sing nyebut sampai 124.000. Tapi nek minan nisa lam yak mal minan nisa
ila ifnataini kejaba mek loro. Nggih niku Sayyidah Maryam binti Imron kale Sayyidah Asia Imra'atu Fir'aun, bojone Fir'aun. Perempuan dua ini adalah perempuan yang derajatnya atau nafsunya sudah kamilah, sudah sempurna. Karena masya Allah Sayyidah Maryam niki sampai isok nglairno nabi. Piyambake dilahirno ibuke jenenge Hana ibuke. Bapake namine Imron. Niku awale kan pengen bayi lanang. Dilalah lahir iku bayi wedok. Dan aneh masya Allah niku pancen Allah pun ngetrepno Sayyidah Maryam itu dadi wong apik. Lahir niku lho mboten digodha setan. Seduwanten tiyang lahir sing mboten nabi nggih. Niku lahir mesti digodha setan. Tandane napa? Nangis. Nggih kan? Kabeh bayi lahir niku nangis. Niku digodha setan. Nggih. Tapi kecuali Sayyidah Maryam. Sayyidah Maryam niku sanes nabi, tapi lahir mboten digodha setan. Karena didungakno langsung kali wong tua ini. Ini idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Didungakno, muga-muga sampean bayiku iki lahir gak digodha setan. Tenanan. Piyambake mboten digodha setan, anake maling nggih Sayyidina Nabi Isa nggih mboten digodha setan, masyaallah. Makanya sempurna saestu. Terus dimomong Nabi Zakaria, terus pikantuk karomah saking langit, hidangan gak tahu masak, gak tahu apa, panganan teko dhewe luar biasa. Gak musime tapi teko niku. Lah sing Asia nggih mboten kalah sempurna nggih ya. Sayyidah Asia niku iman tapi dadi bojone sak kafir-kafire wong. Nggih niku Fir'aun. Saelek-eleke wong. Fir'aun niku. Wit ngangkut dadi pangeran, tapi garwane malah iman ten ngene Allah. Wong luar biasa niku. Rata-rata kan ngapunten nggih. Nek kula sekseni lho nggih. Lek pengalaman jenengan mungkin benten. Rata-rata nek enten tiyang estri apik, salate pun tertib. Dilala rabi karo wong sing gak salat. Dilala sing lanang iku mboten iku kok dadine keluargane sregep salat apa malah gak salat karo-karone? Malah gak salat. Soale sing wedok melok sing lanang. Rata-rata ngono. Wangel sing wedok pengin nyadarno wangel. Iso-iso malah gelet terus pisahan. Tapi nek iki kok keluarga kok tetep, oh berarti sing dipertaruhkan adalah salatnya. Diteneni ngono. Enten kula tingali piyambak niku. Sing wedok yo sregep ngaji yo. Napa niku sregep salat awali. Dilalah oleh sing lanang gak tepak yo. Ya bojo namanya jodoh. Tapi tak tahu. Ternyata wis akhire tinggal salat, wis tinggal ngaji, wis gak karo-karuan akhire. Uripe gak karo-karuan wis. Rame kula oleh kabar bolak-balik ditelepon di WA niku niki lek pegatan yo nopo pegatan yo bolak-balik ngomong pegat ya. Wis masyaallah sembuh akhire wis. Nah niku tapi nek sing lanang sae sing wedok niki kok awon, insyaallah mangke saged, saged karena sing lanang kan pemimpin, kodratnya kan wonten awake. Pun niku mangke pembagiane nafsu wonten. Lah supados dadi sing belajar ngoten niku Bu. Sing dadi amarang kok iso mundak nanggone lawama, iso mundak ten munhilma, mundak ten gene mutmainnah ten radhiyah mardiyah. Niku salah setunggale carane nafsune kudu ditata, kudu ditaklukne, kudu ditundukno, kudu diperangi. Karena nek diumbar gak karu-karuan wae. Karena nafsu, syahwat, hawa, setan nek diumbar kok gak karu-karuan. Makane kudu nek dilangi gak iso, tapi ditundukno, diatur. Nah, carane ngature siji ngakeno zikir. Nomor kalih diluweno. Awake niku dilaparno. Dienggo poso. Tapi dienggo poso sing saestu poso nggih, mboten sing maghrib terus kemudian balas dendam, mboten. Sing poso niku ya ana sahur sederhana, ya bukane tetep sederhana. Nek kita kan posone bukane luar biasa. Bukane istimewa. Bertraweh dilanjut malih. Lah yo gak poso, iku cuma genti jam tok iku. Cuma geser tok. Ini mboten poso. Nek sing poso sing asli iku
Dadi napa awane luwe, bengine tetep luwe. Dadi luwene niku dipertahanno. Dadi sahur karo buka niku nggur netepi syariat tok, bahwa syariate wong nek poso dikongkon sahur. Mboten ben wareg. Ayo sahur, diwarekne nek sahur. Jenengan nek meseni putrane diwareki nek sahur. Engko nek awan gak lemes. Tambah murus. Lho makan nek poso asli kan isuke awane ya lesu, bengine tetep lesu. Mestine ngundete saulan utuh iku lesu. Nek kita kan boten. Subuh yo jek kewareken. Maghribe kewareken. Bertraweh jek nyemil. Mon, benjing kula lanjutaken malih. Enten sing tangletaken. Oh niku dereng mantun niku nggih. Mujahadah niku karena latihan bahkan niku saged seumur hidup. Ngopeni nafsu, napa niku ndidik nafsu niku iso seumur hidup. Ora leren niku. Terus ora men cobake tak latih setahun mboten saged. Karena tiang niku terapine benten-benten. Makane sing pirsa niku mangke mursyid. Awakmu poso sampai pirang tahun niku mursyid sing pirsa. Nek posone pun berhasil mangke pindah ten napa utawa bahkan ditambahi. Enten sing ngoten. Dadi posone wis iso lanjut ditambahi wiritan iki. Lanjut ditambahi. Biyen posone awakmu wis iso Senin Kemis, pun rutin sampai pirang tahun. Terus ditimbali malih wis iso ditambahi Daud sakniki. Enten sing ngoten. Enten Daud mari langsung ditambah sing posone poso dahar sing semua hari kecuali hanya 5 hari. Jadi sepanjang tahun puasanya. 365 hari atau 355 hari dalam 1 tahun Hijriah niku sing gak poso nggur 5 dina tok. Dadi 350 dina iku poso setahun. Sing gak poso nggur riyaya karo tasrek niku tok. Riyaya Idul Fitri Idul Adha tambah karo tasrek. Iya niku poso. Enten sing ngoten. Enten sing ditambani. Posone ra usah karena mungkin ditingali iki masih gak poso tapi mangane tetep titik. Lho nggih, kados ngapunten Gus Bahak niku matur. Gus Bahak niku mboten doyan mangan. Mboten tukang mangan Gus Bahak niku. Nggih, mboten tipe sing manganan, tapi piyambake jarang siang. Saestu. Gus Bahak niku aku iku jarang poso, tapi yo ora doyan mangan koyo kowe. Dadi kalau ora mangan ngono enggak, pancen Gus Bahak niku ben niku lho tiang-tiang sing awam kados kita ngenten iki. Niku saged. Oh Gus Bahak ae gak poso. Wonten ngoten lho. Dadi jek enek panutane ngoten. Tapi tetep mutolaah, tetep riyadhah. Enggak ada riyadhah piyambak. Mujahadahe napa Gus Bahak niku ngaos niku wae. Napa mutolaah, ngaos, mucal niku. Dadi mujahadahe piyambak-piyambak. Nah, kita mujahadah lek sing awam-awam niku dimulai saking niki wau poso niku. Awal niku. Kanjeng Nabi lek meseni cah nom-nom niku nggih ngono. Cah nom nek iso ya rabi, nek gak iso poso, ngoten. Meseni cah nom-nom. Kawitan niku kengken ngeleremno nafsune, ngeleremno napa berontake niku kali nikah. Nek wis nikah kan ayem. Istilahnya ada satu kenyamanan, sudah ada satu modal kenyamanan. Tinggal nambahi latihan liyane. Lah nek mboten saged dikon poso. Pokoke poso niku pertama. Makane mangke diceritakno poso niku enten hikmah-hikmah. Insyaallah ten kene wekdal siam kita sambut pinantuk. Ajeng tanggetaken cekap nggih. Badhe pindah malih. Pun kita tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.